Lucy. Wah, jane nek ra ditanjake ya eman-eman tenan. Warken bakso. Lah iya, tinggal nyanyi. Pek kula gedhe cepake 3 mangkok. Nggon aku barang mbok sikatno kok piye. Tinggal nyanyi glindingane garek songo. Sesuai kok ya. Nggih. Napa niki? Pamurutane sing dereng wau. Sing dereng sambel kemangi wonten, gerigis wonten. Wonten gerigis pun suara terbanyak. Gerigis napa sambel kemangi? Gerigis. Gigis. Mbak Lala jumeneng sekalian lho ya. Mbak Lala jumeneng sekalian kok nggih. Gerigis sisan. Nopo diganti nopo? Aduh men lho, Dik. Aduh men lho. Iya. Pokoknya cukup Kalimantan. Tenang. Kok apal to Yune? Apal aku. Monggo sing pundi gerigis saged sambel kemangi nggih monggo. Manut. Wis engko diaturke prawan Kalimantan oke. Oh, alah, nek wektune ora enek ya wis prawan Kalimantan sisan nyapul. Walah wayangan teko esuk kok aman-aman. Iya. Aman ya Mas Purbo nggih. Aman terkendali kok ya. Pokoke grigis sik engko lagi prawan Kalimantan. Siap ora prawan Kalimantan rene ya brawan obrasan. Barang. Monggo Mas. Jo Lucy Brahman. Mas Gali. Goyang adem.
kari manis kurang manis tambahi gula wis ya wis hang dipikir ora lumangsa maning Maning. Yo. kari manis kurang manis tambahi gula malala Wes yo wes dong rika mikir sing guna. Yo. asik sampun Kerikis. Wah, Pun katur. ci anak ya